nggih. Oh, mergo asi. Air susu iblis. Ayo, Dek Deva. Deva. Niki langsung suluk napa? Suluk, salah. Paling tidak kan Dek Yusuf ki menginspirasi Dek Deva. Ayo, Dek. Yuk, suluk, yuk mboten apa-apa. Hati-hati, le ngeprak. Omah kejepit. Kanjara ingkang puspita rum Tepuk tangan Bapak Ibu. Silireng samirana amre sekar kadang kongas kandanyo maweh waras